Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Niki jamaah enten sing tanglet tentang ibadah tersenyum. Niku nggih pun disami-samiaken niki kudu dibedakan. Ibadah tersenyum menika ibarate sedekah sing boten enten nilai saking agenge tersenyum menika. Niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika ingkang ngajari napa mawon keadaane harus bisa tersenyum. Maka menika niki maka dados keguyonan, dados lan doktrinan. Ajaran niki ditipu oleh laknatullah ingkang dados omong-omongan ten warung. Niku lenggih. Moko menika lare-lare tiang-tiang cerita tersenyum meniku diarahkan datang pemelacuran. Niki nggih pun sampai niki kudu saged bedaken. Niku kan ten tempat pemelacuran niku nggih sing sadean awak menika nggih jelase nggih tersenyum terus. Menika nggih tersenyum terus. Maka menika niki mboten termasuk ilmu ma'rifatullah ingkang diajarkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena tersenyum mereka ada kemaksiatan untuk menarik lawan jenisnya untuk beli. Niku nggih, atos-atos jenengan senajan di warung aja ngremenoh ilmu tersenyum niki. Niki ilmu langsung dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja dipadha-padhano ambek tersenyume pelacur. Lek mboten seneng wis ora usah guyon sing kados ngoten menika, ora ngucap sing nggih meniku. Wis crita mawon aja dipadha-padhano, aja gawa ilmu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena ajaran ilmu tersenyum menika yang dibawakan, yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika mboten enten kepentingan pribadi, mboten enten kepentingan napa-napa kecuali meredam tiang sing kados marah kita senyumi, kita nedhi ngapura, maka mboten terjadi bentrok fisik menika termasuk tukaran mboten lagi. Niki ingkang manfaatih kathah ingkang dibawakan oleh ilmu ma'rifatullah tentang tersenyum menika. Kok malah disami-samiaken kali tersenyume para nggih WTS nika, para pelacur-pelacur menika. Lah niku tersenyume enten kepentingan pribadi, kersane awake pajeng, kersane awake enten sing nukuh niku. Lah niku malah keguyonan ilmu niki. Lah sapa sing belanjani? Lek wong-wong iku saaken wong iku ya golek pangan. Ngoten to niki keguyonane. Niku pun sampai didamel keguyonan ilmu tentang tersenyum ma'rifatullah niki. Mereka tersenyum ada kepentingan pribadi yang dilarang oleh Allah. Berjual diri. Atos-atos panjenengan nggih. Pun lek guyon aja menyebut apa yang diajarkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Karena ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apapun bentuknya niku mboten enten kepentingan pribadi. Yang jelas niku ajaran tentang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nggih niku diutus dateng Allah untuk dilaksanakan, untuk dijalani. Maka menika niki panjenengan kalian kula cek ngertos sesungguhnya tersenyum niku ilmu tersenyum menika. Niki nggih alhamdulillahirabbil alamin panjenengan ngertos punan ilmune antara tersenyum yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
dan tersenyumnya para pelacur menika. Terus atas panjenengan menika lek dilarang dateng Allah nggih pun sampai dilakoni. Alhamdulillahirabbil alamin. Makrifat tanpa syariat niku sesat. Syariat tanpa makrifat kataipun boten manfaat, isone cerita lan dongeng. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.